محمد بن علي الشافعي الشمالي رسوله ومؤمن أن الله يغفر لهم ويرحمهم ويعلي درجاتهم في الجنة وينفعنا بأسرارهم وأنوارهم وعلومهم وبركاتهم في الدين والدنيا والآخرة. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. At-tsalitsu utawi hadis kang kaping 3 an Ubadah bin Samit iku saking Ubadah bin Samit anna Rasulullah satamana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala iku dawuh sapa Kanjeng Nabi. Dawuh Kanjeng Nabi ngene, bayi'u padha janjiya sira kabeh ni ingsun Kanjeng Nabi janji ala Allah tusyriku ing atase yen to ora padha nyekutake sapa sira kabeh billahi kelawan Gusti Allah sayan ing suci-suci. Kanjeng Nabi pernah membaiat sahabat-sahabatnya. Jadi iki peristiwane saat Kanjeng Nabi santai-santai karo para sahabat, iki sahabat ditimbali ta'alau Reni. Terus karo Kanjeng Nabi dibaiat, dijanji dengan beberapa perjanjian. Janji sing pertama yang dijanjikan Kanjeng Nabi, sing diikat karo Kanjeng Nabi karo para sahabat iku ala alla tusyriku billahi syai'an. Janganlah kalian sekali-kali mensekutukan Allah dengan sesuatu yang lain apapun itu. Jadi ini maknanya apa? Maknanya ikhlas. Ojo sampai di ibadah kamu, di amal kamu ini ada selain Allah. Apapun itu. Mergo nek ana sak liyane Gusti Allah itu berarti apa? Ya. Pamer. Melalui janji sing pertama sing bener-bener ditekankan karo Kanjeng Nabi iku apa? Allah tusyriku billahi syai'an. Aja sampai sira kabeh iku nyekutokake Gusti Allah dengan yang lain. Aja sampai ana perkara sing sakliyane nggone Gusti Allah di dalam ibadah kamu apapun itu. Apa utawa nggone ngamalmu aja sampai ana perkara sakliyane Gusti Allah. Mergo nek ana sakliyane Gusti Allah iku berarti apa riya. Mulane Kanjeng Nabi sampai ngendika inna akhwafa ma alaikum. Inna akhwafa ma akhafu alaikum ar-riya. Asyirku al-asghar. Jadi perkara sing paling tak kuwatiri nggone awakmu kabeh iku apa? Syirik sing cilik. Jadi syirik iku ana syirik sing gedhe, ana syirik sing cilik. Nah, syirik gedhe iku karuan nyembah saliyane Gusti Allah iku jenenge apa? Syirik gedhe. Lha iki sing ora bakal di ngapura karo Gusti Allah. Tapi orang iku sing dikuwatirno Kanjeng Nabi iku gak iku. Nah, umat Kanjeng Nabi iku jelas ora syirik. Syirik sing nyembah saliyane Gusti Allah ora bakal. Nanging sing dikuwatirno Kanjeng Nabi iku syirik-syirik sing cilik, yaiku apa? Mensekutukan Allah dengan yang lain nggone perkara-perkara sing sifatnya apa ibadah. Jadi ibadah nanging ngibadah iki ana niat sakliyane Gusti Allah, kepengin dilem iku berarti apa? Mensekutukan Allah. Mergo mensekutukan Allah dengan yang lain iku padha karo menduakan Allah. Doa awakmu ketika diduakan jelas gak terima. Padahal modal kamu apa? Kamu hanya memberi beberapa rupiah saja kepada seseorang yang mungkin kamu harapkan tidak ada yang lain selain kamu. Paling butuhkan pulsa wae, pirang ewu, swidak ewu mentok wae.
Nah, ketika kamu diduakan dengan yang lain, jelas kamu tidak terima. Nah, yo tak tukar anak pulsa malah digoyangan karo bocah iku misalnya. Jelas ora terima. Padahal jasa kamu lagi apa ngei sudah tok. Ngono wis gak terima ketika diduakan. Lah pokoknya Gusti Allah sing ngei urip yo Gusti Allah, sing ngei mangan, sing ngei apa wae, yang memberikan semuanya itu adalah Allah. Kok diduakan yang lain, diduakan dengan yang lain? Jelas ora terima karo Gusti Allah, jelas ora terima. Mulane karo Kanjeng Nabi dijanji aja sampai nyekutokno Gusti Allah karo liyane. Dalam sisi apapun, dalam sisi masalah ibadah, itu aja sampai ngibadahmu itu ono niat saliyane Gusti Allah. Dalam sisi ngamal misalnya sedekah, aja sampai sedekahmu itu ono liyane saliyane Gusti Allah. Dalam sisi berobat misalnya, dalam sisi apapun, itu aja sampai kamu meyakini bahwa ada kekuatan selain Allah yang ikut berkontribusi di dalam apa? Menyembuhkan kamu lah misalnya. Kudu mbok yakini sing ngei apa wae iku cuman Gusti Allah. Misalnya ibadah, iki aja sampai mbok yakini bahwa ibadahmu itu krana supaya dilem. Utawa sedekah iki aja sampai kepengen dianggap sebagai orang yang dermawan, aja sampai. Mulane biasanya ibadah yang cenderung kepada riya itu adalah ibadah sing gede. Ibadah sing gede, kata sedekah sing gede iki lebih cenderung kepada apa? Riya. Mergo piye? Mergo nek sedekah gede iki kaya-kaya dhewe bangga, aku lho sing menyumbang masjid sampai 1 miliar. Nah, gak ono aku paling ora dadi. Mulane hati-hati tenang. Nah, sedekah kok gede iku kudu dijogo tenan atine. Karena apa? Karena lebih ada kecenderungan untuk menuju kepada riya. Nanging nek sedekah sing cilik, iki kaya-kaya gak ono sing bangga napa sedekah 1000 wae kok cerita karo wong. Aku lho bar sedekah 1000 nyumbang masjid iki 1000. Kan tetep ya ora apa, ora dibanggakan sama sekali, cuma 1000. Makane sedekah sing cilik iki aja dianggap apa sedekah sing tidak ada nilainya. Justru sedekah sing cilik iku malah lebih selamat saka riya. Sedekah sing gede iku lebih cenderung ana pamer. Mergo sangat dibanggakan. Artinya piye? Artinya ketika sedekah sing gede iku bener-bener atine ditata tenan. Aja sampai aku ngene sedekah gede iki ana niat pamer, niat bangga di alam kono. Mergo percuma ya iman tiap sampean sedekah sampai misalkan 500.000 atau bahkan 500 juta. Ternyata di situ ada riyanya, jelas ya percuma, sia-sia. Nah sing apik piye? Daripada akeh riya, luwih apik akeh tur ora riya. Nah daripada akeh tapi riya luwih apik akeh tapi gak riya. Tapi sing jenenge sedekah untuk bisa benar-benar ikhlas krana Gusti Allah itu ya perlu latihan. Perlu latihan. Jadi gak mungkin ketika orang itu ikhlas pertama kali sedekah langsung ikhlas, gak mungkin. Jelas pertama mesti ono niat sing macam-macam. Tapi jangan khawatir dan jangan berhenti. Ojo sampai terus mendek. Wah aku durung iso ikhlas piye? Aku sedekah tak gawe. Iki tetep sedekah. Mergo sing jenenge ikhlas kudu latihan. Latihan kan terus. Latihan itu gak sepisan 1 kali, 2 kali, 3 kali tidak, tapi kudu terus supaya kau terbiasa. Mungkin ketika pertama kali lagi nglakoni sholat, lagi iso sholat, iki mungkin nang atine ya rada ono apa? Rada ono pamer. Tapi setelah sholat itu dilakukan setiap hari sampai 5 kali, iki nak sholat awake dhewe gak ono pamer. Mergo sudah terbiasa apa sholat. Anane riya iku mergo belum terbiasa. Tapi nek wis terbiasa, riya itu akan hilang dengan sendirinya. Misalnya ngaji pertama lagi ngaji, iki mungkin ya rada ono niat-niat sing rada ora patek bener lah. Kepengin apa. Iku memper, wajar.
Mergo ikhlas iku ya, mulane kudu latihan. Ketika 2 kali, 3 kali sampai akhirnya terbiasa, hingga akhirnya riya atau pamer iki dengan sendirinya akan hilang. Mulane Imam Syafi'i sampai ngendika piye? Mimma kaya di syaitan, termasuk rekayasa yang dilakukan setan dan merupakan kemenangan besar setan adalah ketika ada orang berhenti melakukan kebaikan hanya gara-gara khawatir dilem, hanya gara-gara takut atau khawatir nak dilem. Jadi maunya orang ibadah, orang lakoni apik, tapi kemudian muncul di dalam hatinya, wah iki aku nak dilem karo wong ra dianggap riya, wis gak usah ini keapian, wis tak mendek wae tak leren. Justru ketika kamu berhenti dari kebaikan hanya karena khawatir dilem dan bahkan merupakan kemenangan besar bagi setan. Mergo itu termasuk rekayasa setan. Jadi membisikkan sampean durung iso ikhlas. Kok sampean kok ngamal terus percuma lho sampean ngamal kok. Terus lareni wae. Dan ya kan terputus dari apa kebaikan, berhenti dari kebaikan. Wis orang lakoni apa yang meneh setan merdeka. Jadi meskipun isi anoria, jangan berhenti untuk melakukan kebaikan, karena bagaimanapun setan akan merasa dirugikan dengan kebaikan kamu. Meskipun tadi saya anoria, tapi ketika kamu berhenti dari kebaikan hanya gara-gara khawatir dilem, maka jelas setan akan menang besar. Menang besar karena apa? Karena berhasil nipu awakmu, membujuk awakmu berhenti sama kebaikan. Sementara kerugian besar akan kamu rasakan, mergo leren sangka keapian. Tapi nak tetap terus masuk tahun riya, terus gak apa-apa, tetap dilakoni terus. Ini bagaimanapun setan akan merasakan apa? Merasakan kerugian dari kebaikan kamu. Dan nanti setelah kamu terbiasa, maka riya ini akan dengan sendirinya akan apa? Hilang. Nah, mulane Kanjeng Nabi iki tenanan janjine pertama, ala alla tusyriku billahi syai'an. Ojo sampai pisan-pisan awakmu kabeh iki syirik karo Gusti Allah. Nyekutokno Gusti Allah dengan yang lain di dalam hal apapun, di dalam ibadah iki ojo sampai ono perkara sing saliyane Gusti Allah. Di dalam masalah sedekah ojo sampai ono saliyane Gusti Allah. Di dalam masalah pengobatan atau keberhasilan atau kesuksesan, ini jangan kamu yakini bahwa ada selain Allah yang juga memberikan kekuatan sehingga kamu berhasil. Jadi ojo punya keyakinan seperti itu. Kudu benar-benar diyakini kuwabe iku sing mengendalikan iku Gusti Allah. Sing ngeki apa wae iku Gusti Allah. Jadi sing jenenge bener-bener apa? Ikhlas tenan. Mergo sing jenenge ikhlas iku ora ana kejaba Gusti Allah tok. Mulane ana ngene Al-Qur'an surat Ikhlas. Dan ternyata di dalam surat Ikhlas itu sing dibahas Gusti Allah tok, ora ana liyane. Qul huwallahu ahad. Siji Gusti Allah. Allahus somad. Gusti Allah sing dadi tujuan utama. Lam yalid, Gusti Allah orang lahirake. Walam yulad, dan juga tidak dilahirkan. Walam yakul lahu kufuwan ahad, dan Allah tidak memiliki sesuatu yang menyamainya. Orang ana sing modoni Gusti Allah. Berarti kan cuman Gusti Allah siji. Mulane diarani surat Ikhlas. Mergo ngene surat iku ora ana liyane Gusti Allah. Cuman Gusti Allah tok sing disebut, sing dibahas cuman Gusti Allah tok. Nah iki bener-bener kudu apa? Dibiasakan. Jadi Allah tusyriku billahi syai'an. Iki Kanjeng Nabi benar-benar mewanti-wanti ojo sampai nyekutokno Gusti Allah dengan yang lain. Terutama ini masalah syirik sing benar-benar kufur tenanan. Nah kufur tenanan itu berarti wis mutus sangka Islam. Wala tasriku lan ojo nyolong sira kabeh. Janji yang kedua yang diikat, yang disepakati antara Kanjeng Nabi karo para sahabat dan nantinya juga termasuk kita semuanya umatnya,
iku larangan ojo sampai nyolong. Mergo sing jenenge nyolong iku apa nyandoni. Mungkin pertama nyolong dok cecep, tapi mergo gak konangan akhirnya bi sesuk mbaleni malah rodok gede dok apa dok tekek misal. Orang konangan akhirnya dok pitik. Terus akhirnya orang terima dok pitik sing dicolong. Bareng pitik gak konangan akhirnya bi tambah muda timbrat tambah wedhus akhirnya sapi. Iki mergo apa mergo sing jenenge nyolong iku perkara sing nyandung. Akhire bareng kecanduan tenan nyolong apa wae bojone wong dicolong pisan. Lah iki bahaya akhire. Mulane Kanjeng Nabi sampai ngendika ana wong nyolong benang iki kon medhot tangane, kon motong tangane. Padahal nyolong benang iku lho. Iki kan belum ada satu nisab. Kalau Kanjeng Nabi tangannya kan motong. Karena apa ya? Karena memang mencuri adalah sesuatu yang nyandung. Ketika dia sudah terbiasa mencuri, mungkin awalnya hanya benang, tapi lama kelamaan dia akan apa? Mencuri sesuatu yang lebih besar lagi sehingga sudah ada satu nisab. Mulanya sing jenenge nyolong hati-hati. Nyandung. Tapi kalau santri sing guyonan, Pak, Pak. Mencuri yang ternyata tidak diharamkan, Pak. Bingung berin apa nyolong ku ya haram. Kok ana nyolong sing ora diharam niku nyolong apa? Ya mergo santri-santri dablek, Pak. Lah apa? Mencuri hatimu. Nah iku ya suka urusan ngene iku. Wala taznu lan aja zina sapa sira kabeh. Wala taznu lan aja zina sapa sira kabeh. Jadi yang kedua, Rasulullah ini mewanti-wanti aja sampai nyolong. Karena fali annal Islam ja'a li himayatil amwal. Mergo ajaran Islam ini datang untuk apa? Untuk menjaga, untuk melindungi hartanya orang-orang mukmin, hartanya orang muslim. Jadi aja sampai dicolong. Ketika orang itu sudah Islam, maka semuanya akan dilindungi, mulai dari darahnya, orang oleh dipaten, kemudian hartanya, orang oleh dicolong, kemudian harga dirinya, orang oleh diinjak-injak, tidak boleh dilecehkan. Lagi memang ajaran Islam seperti ini, ajaran yang membawa apa? Perdamaian, yang membawa keamanan, yang membawa ketenangan. Nyolong gak oleh. Wala taznulan ojo zino sapa sira kabeh. Alasannya poli annal Islam yahmi a'radun nas wa ansabahu. Mergo Islam ini juga ajaran syariat yang melindungi, yang menjaga harga diri manusia dan juga menjaga nasab daripada manusia itu. Mergo nalikane wong iku zina, ini jelas nasab daripada anak zina ini enggak jelas. Nasabe melok sapa ibuke. Nek melok ibuke pedhot dhek. Mergo nasab iku mestine melok bapake. Iki bin sapa. Iki bapake sing dinggo silsilah, dinggo rantai iku bapake. Tapi mergo dhek iku anak zina. Iki akhirnya dhek gak duwe nasab muni bapake, balik ngene sapa ibuke. Ngene ibuke. Mergo anak zina. Lah pomene kemudian wong sing nglakoni zina iki biasa misan, akhirnya anake gak jelas anake sapa. Karena memang perempuan ini apa ahli zina, apa anake sing iku, apa anake sing gak jelas kabeh. Akhirnya gak jelas kabeh. Mergo apa? Mergo sering zina karo pirang-pirang. Wala taqtulu lan aja mateni sapa sira kabeh. Jadi nggone perjanjian ini adalah perjanjian sing kono ana hate, ana hukumane sing berat. Kaya syirik, iku hukumane gede. Ketika orang itu sudah Islam kok kemudian dia syirik, kufur, maka dia murtad. Ketika murtad maka dibunuh. Jadi ana hate iku apa? Hukumane wong sing murtad iki apa? Dipateni. Kemudian mencuri ini pun juga termasuk apa? Termasuk jarimah, termasuk kriminal yang hadnya ini juga berat, yaitu potong tangan.
Ketika satu kali dia mencuri sudah satu nisab, maka tangan kanan yang dipotong sampai pergelangan. Baru dipotong, kok bisa nyolong maneh? Maka kaki yang kiri dipotong sampai pergelangan kaki. Lho baru dipotong sikil yo bisa nyolong maneh, ya mergo ngono. Terlalu kecangguhan deh. Ngene nyolong deh terlalu apa? Wis terbiasa. Nyolong mana akhirnya tangan kiwa sing dipotong sampai pergelangan. Bisa nyolong maneh sikil tangan dipotong. Lho kok iso nyolong maneh, terus nyolong karo apa? Ya mungkin karo cangkeme. Terus mlaku iki ya mbah glundung mbah piye. Nah model ini ki iso nyolong gula segoro wae. Jadi termasuk apa? Termasuk jarimah, termasuk kriminal sing nengkono ana had utawa hukumane sing berat. Terus zina juga termasuk apa? Kriminal sing berat. Namun anehnya zina ini yang dihukum ini bukan pelaku utamanya. Nak mencuri kan sing dihukum pelaku utamanya. Pelaku utamanya itu apa? Tangan. Hukumannya apa? Tangan dipotong. Mergo dia pelaku utama pencurian. Tapi zina iki sing dihukum itu bukan pelaku utama. Pelaku utama di zina itu sapa? Yudakar. Pelaku utama nih zina itu sapa zakar. Tapi sing dihukum gak zakar. Cara lamun zina ini kok zina muhsan, itu kan berarti dirojam, wantemi waktu. Ternyata sing diantemi waktu ini gak apa, gak zakar, gak pelaku utama, tapi awake mau sing diantemi waktu. Lamun zina ini zina ghairu muhsan, iki sing dikhat, sing dicampuk, iki ya ora pelaku utama zakar, tapi awake iki sing diantem. Jadi kaya iki zakar kita terbebas dari apa? Dari hukuman dari had, padahal dia pelaku utama. Ini karena apa? Karena andaikan yang dihukum ini ke pelaku utama zakar, jelas ini akan memutus secara total terhadap keturunan. Lamun sing dicuampui zakar. Mergo pelaku utama. Jadi kan akhirnya apa? Kan menghilangkan fungsi daripada zakar. Sehingga ini termasuk apa? Memutus secara total sebuah keturunan. Akhirnya ganti keturunan belas loh. Ini dalam syariat juga dilarang. Tapi sing dihukum iku awake wong sing zina mau mergo apa? Yang merasakan kenikmatan zina iku ora kok pelaku utama kita. Tapi saawak kabeh sing ngrasakno sehingga awake iki berhak untuk dihukum, dicambuk ya awake. Sing dirojam gantemi waktu ya awake, mergo kok awak iki sing rasane kepenak saat dia melakukan zina tadi. Ora kok zakare. Mergo nek zakare iki berarti apa? Memutus secara total terhadap keturunan. Akhir ganti keturunan belas. Wala taqtulunan ojo mateni sapa sira kabeh. Auladakum ing pira-pira anak-anake sira kabeh. Iki juga termasuk jarimah untuk kriminal sing gede, mateni. Apa men yang sampai mateni anak? Nah, kenapa dalam hadis ini Rasulullah mengkhususkan terhadap pembunuhan anak? Ya karena memang orang-orang jahiliyah itu sudah terbiasa dengan apa? Membunuh anak. Karena menurut mereka anak ini dianggap sesuatu yang bisa mengurangi jatah rezeki mereka. Lamun kalau dia ganti anak berarti kaya rezeki ini tambah akeh. Tapi menurut dia anak akhirnya rezeki ini kan dibagi karo anak. Sehingga mereka punya pikiran bahwa anak ini dianggap mengurangi jatah rezeki ini sopo jahiliyah. Akhirnya dipateni lebih-lebih anak perempuan di zaman jahiliyah ini dipateni. Mereka dianggap anak wedok ini tidak punya jasa, nantinya tidak bisa memberikan jasa apa-apa ngene wong tuwa. Cuman apa ngrepoti tok. Iki cara jahiliyah. Akhirnya dipateni. Dan cara pembunuhannya pun juga tidak cara diangen-angen juga manusiawi belas. Ketika sang istri ini hamil, ini sang suami sudah menyiapkan lubang. Saat sang istri sudah mendekati lahiran, ini langsung kon lahiran ini sebelah lubang tadi, ini pinggir lubang. Ketika lahir dan masuk ke dalam lubang didelok, nak pancen anak lanang dijupuk. Kemudian di rumah. Nah anak wedok langsung dipendem.
Iki kebiasaan sing dilakoni sapa wong jahiliyah. Utawa dengan cara ketika lahir kau itu ya dirumati, tapi sampai beberapa tahun tok, 3 tahun dirumati, terus dijak morong ngene apa? Nggone alas, ngene hutan, dijak angon wedhus. Kemudian sang ayah ngomong, "Nak, tunggu di sini ya. Ayah tak cari air." Anaknya ditaleni ning kono supaya gak melayu, wis tak taleni nak ya, supaya sampean gak ilang wis kene wae. Taleni karo bapak. Lho bareng taleni bapak iki terus mire pura-pura arep golek banyu, ternyata orang balik. Sampai berhari-hari bapak orang balik. Ya, akhirnya ya hilang anak itu gondol. Hayawan-hayawan sing apa? Sing buas. Jadi kita termasuk carane jahiliyah materi nggone anaknya. Wala taktu. Nah ini juga termasuk apa? Termasuk kriminal sing mengkono ana hati sing berat yaiku apa kisos. Nek mateni berarti dipateni. Wala takturan ojo nekani sapa sira kabeh biwutanin kelawan kebohongan. Taftaruna kang gawe kebohongan sapa sira kabeh ing buhtan baina aidikum ing dalam antarane pira-pira tangane sira kabeh wa arjulikum lan pira-pira sikile sira kabeh. Terus larangane meneh dalam perjanjian ini adalah kita sebagai umatnya secara umum dilarang untuk melakukan kebohongan, penipuan yang sifatnya nanti ini tidak khawatir ketika terbongkar. Jadi orang wedi ketika kebongkar ini gak wedi. Saiki wae penipuan sing model piye wae sono saiki. Penipuan sing model kaya ngei iming-iming memberikan misalnya bunga yang besar atau termasuk menanam saham terus akhirnya kok iso balik modele dalam 1 minggu itu balik. Ini wae model yang kita termasuk wabutan. Atau menyampaikan berita-berita bohong yang kemudian berita itu dinisbatkan kepada Allah, termasuk koyok sing di omong Yahudi. Wong Yahudi menyampaikan bahwa Taurat yang mereka pelajari itu adalah murni dari Allah. Padahal Taurat yang mereka bawa itu sudah tidak orisinal lagi, wis dirubah, wis digawe karo wong Yahudi dipilih endi sing cocok karo atine, iki ditetep mau sing gak cocok dibuat diganti. Nah sawise iku terus disampaikan, iki lho kitab Taurat sing jadi perintah Gusti Allah yang ini termasuk apa? Membuat kebohongan besar, termasuk nipu nggone sapa? Nggone wong awam-awam saka wong Yahudi, sehingga akhirnya wong Yahudi ini menganggap bahwa Taurat itu adalah Taurat yang orisinil. Mulane sampai Kanjeng Nabi kenabian ini diingkari ke orang Yahudi secara umum ini karena apa ya? Karena tokoh-tokoh Yahudi tadi memberikan informasi yang salah bahwa Nabi yang terakhir nanti seperti ini, rambutnya keriting, bedeke iku ndit, terus irunge iku ora sing mancung tenanan. Akhirnya orang-orang awam dari orang Yahudi ini kemudian menggambarkan, oh berarti Nabi yang terakhir nanti itu seperti ini. Akhirnya ketika Rasulullah muncul dan menyampaikan risalah, ini orang-orang Yahudi tidak akan pernah menerima Rasulullah sebagai apa? Seorang Rasul. Karena apa? Ya sudah tadi diberikan gambaran para tokoh-tokoh Yahudi dan Nabi yang terakhir kundik keriting. Ternyata tidak cocok karo Kanjeng Nabi. Wala ta'sulan ojo maksiat sapa sira kabeh fi ma'rufin ing dalem keapian. Dan janganlah kalian melakukan maksiat yang dikemas di dalam kebaikan. Jadi maksiat tapi dikemas ngene perkara sing apik. Artinya apa? Artinya sebetulnya itu adalah sesuatu yang maksiat. Tapi dikemas ngene perkara sing ketoke apik. Kaya dene piye? Kaya dene wong ninggal salat. Ini adalah kemaksiatan. Terus ninggal salat mau dikemas nggone taat nggone wong tuwa. Mulane sampai dikakno la ta'ata li makhluqin fi maksiatil khaliq. Ya maksudnya ini wala ta'su fi ma'rufin, itu maksudnya apa? La ta'ata li makhluqin fi maksiatil khaliq. Tidak ada taat terhadap makhluk ketika taat itu ternyata bisa menimbulkan maksiat kepada Allah.
Nah contohnya ini, janganlah kalian melakukan maksiat yang kemaksiatan itu, kemaksiatan kepada Allah itu dikemas di dalam sesuatu yang kelihatannya baik. Ono wong misalnya ngelakoni kemaksiatan, tapi dengan alasan aku dikongkon untuk ini kok. Termasuk thalabul ilmi itu adalah apa? Kewajiban. Ono bocah gak gelem ngaji, orang gelem ngaji, tapi alasannya mergo aku dikon nang omah wong tuaku, padahal orang. Ini termasuk apa? Maksiat yang dikemas di dalam kebaikan. Jadi kemaksiatan yang dikemas di dalam kebaikan itu termasuk larangan ini. Termasuk apa? Mulut dan itu perkara sing apik. Tapi ternyata di dalam mulut dan itu banyak terjadi kemaksiatan, ikhtilat dengan nisa warajat. Jadi di situ ada kemaksiatan tapi dikemas di dalam sesuatu yang kelihatannya baik. Jadi acaranya mulut dan apik, tapi ternyata di dalamnya wong wedok campur karo wong lanang. Ora mahram, ora apa-apane, malah tambah jejeran, tambah ngobrol. Wis janjian. Ayo nekani mulut dan yuk. Jadi janjian. Jadi sebetulnya mulut dan tapi ternyata di sana berduaan, berpacaran. Ya nekani mulut dan tapi kuping gak ngomong mulut dan ngobrol dhewe karo pasangan yang mau sing gak mahram. Itu termasuk apa? Maksiat yang dikemas di dalam kebaikan. Faman mongko utahe sapane wong. Ya padha karo ketoke ngaji tapi tangane iki lho takut-takut HP. Lagi apa Mas? Lagi ngaji. Wah, aku bangga karo sampean masuk sregep ngaji. Jadi ketoke ngaji tapi tangane otak-otak HP orang maknane tapi apa otak-otak HP. Jadi aku gak nyindir, tapi teman-teman nyindir tenanan. Faman mongko utahe sapane wong. Wafa iku lamun nuhuni sapa man, memenuhi sapa man. Mingkum hale tetep saking sira kabeh, fa ajruhu mongko utahe ganjarane man alallahi iku ing atase Gusti Allah. Dan barang siapa bisa melakukan janji-janji ini, bisa memenuhi janji-janji ini, iso ninggalno apa sing dilarang karo Kanjeng Nabi tadi, bisa memenuhi perjanjian ini, maka pahalanya orang ini itu akan diserahkan kepada Allah. Jadi ganjaran sabar aku karek Gusti Allah. Waman utai sapane wong asoba iku lamun nglakoni sapa man. Min dzalika saking mengkono-mengkono syirik, terus kemudian sarikoh, nyolong, terus zina, terus mateni, jadi dosa-dosa gede-gede mau. Nglakoni sayan ing suwi-wiji. Fa'ul kiba mongko disiksa kono sapa man. Di dunia ing dalam dunya bahwa mongko utawi ukiba, bahwa mongko utawi ukiba iku kafaratun, dadi kafarah perkara sing lebur dosa. Kafaratun iku dadi kafarah perkara sing lebur dosa lahu maring man. Sebaliknya barang siapa yang melakukan larangan-larangan tadi, satu saja dari larangan-larangan tadi, selain syirik, syirik. Nah syirik jelas ini orang dimaghfirah, orang diampuni karo Gusti Allah. Tapi melakukan larangan yang selain syirik tadi, mencuri atau zina atau mateni. Kemudian orang ini kemudian apa? Dihukum. Maka hukuman yang dia rasakan di dunia tadi itu merupakan kafarah baginya, merupakan sesuatu cara untuk menghilangkan dosa-dosa orang tadi, sehingga nanti di akhirat dia sudah terbebas sangka adzabe Gusti Allah. Mergo piye? Gusti azab muni dunya. Wis disiksa muni dunya. Misalkan ada orang mencuri, sudah dipotong tangan. Dan dia setelah itu taubat, tidak mengulangi lagi. Berarti dia sudah mendapatkan kafarah dari apa? Dari dosa. Wis dilebur dosa ini, wis dilebur. Akhirnya akhirat dia ya ora oleh anggap sangka Gusti Allah, mergo siksa yang dia rasakan di dunia tadi itu merupakan kafarah perkara sing lebur dari dosane wong sing lakoni. Nah ini berlaku terhadap apa dosa-dosa gede sing sak liyane syirik. Nak syirik jelas orang iso.
Siksa syirik iku piye? Misalnya dipateni, misalkan ada orang murtad mau nih Islam, terus dia bergurung kafir, dia murtad berarti. Nah hukumannya apa orang murtad? Dipateni ya. Ketika orang murtad dibunuh, pembunuhan ini tidak bisa menghapus dosa murtadnya. Mergo dia mati ini dalam keadaan kufur. Berarti guna akhirat disiksa mana dek? Mulanya wong murtad itu berat mau kita. Wal man utai sapane wong asoba iku lamun nglakoni sapa man. Min dzalika saking mengkono-mengkono syirik ila akhirih. Syai'an ing suci-wici thumma sataronu linutubi hu ing man Allahu sidun Allah azza wa jalla bahwa mengko utaiman ilallahi iku marang Gusti Allah. Dan barang siapa melakukan larangan-larangan tadi namun dia tidak tertangkap oleh orang lain, orang ana sing ngerti, karo Gusti Allah ditutup, dosa ini ditutup, jadi gak ana sing ngerti, maka nanti dia terserah Allah. Gune akhirat apakah Allah mengadab dia, iku urusannya Gusti Allah, utawa di ngapura iku urusannya Gusti Allah. Jadi nalikane ana wong nglakoni dosa, tapi ora konangan wong liya, dietok sing ngerti karo Gusti Allah. Ini nanti urusannya seperti apa dia? Apakah nanti diadab karo Gusti Allah gune akhirat utawa di ngapura iku urusannya Gusti Allah. Dan keterangan ini ternyata apa? Menolak keyakinan daripada orang-orang Mu'tazilah yang mengatakan bahwa Allah wajib menyiksa wong sing nglakoni dosa. Lho kanggo Gusti Allah gak ono sing wajib, tidak bisa Gusti Allah ngatur wajib gak iso. Terserah Gusti Allah. Nah arep nyiksa ya monggo, ngapur ya monggo, iku urusane Gusti Allah. Juga menolak anggapan orang-orang Khawarij yang mengatakan bahwa ketika orang itu melakukan dosa berarti dia menjadi orang kafir. Jadi wong sing kufur. Nah kufur berarti khalidina finnar. Sak lawase nggone neraka. Jadi kita orang Ahlussunnah wal Jamaah ini tidak terlalu ekstrim seperti wong Khawarij, ya ora terlalu lemes kayak dene wong Mu'tazilah, tapi tengah-tengah. Insya Allah kersa sinten Allah afa mongko ngapura sinten Allah anhu saking man. Wa insya Allah lamun kersa sinten Allah akoba mongko nyiksa sinten Allahu ing man. Ya karek Gusti Allah, Gusti Allah sing duwe apa? Sing duwe kekuasaan, sing duwe otoritas secara penuh Gusti Allah. Gusti Allah ngapura ya Gusti Allah dhewe. Urusane Gusti Allah. Utawa Gusti Allah nyiksa ya iku urusane Gusti Allah. Kita enggak berhak untuk memaksakan Gusti Allah kudu nyiksa sing dosa, enggak berhak. Enggak berhak. Fabayakna nuli janji sapa kita. Fabayakna nuli janji sapa kita wing Kanjeng Nabi ala dzalika ing atase mungkono-mungkono Allah tusyriku billahi syai'an ila akhirih. Akhirnya para sahabat semuanya siap janji karo Kanjeng Nabi untuk tidak melakukan larangan-larangan tadi, yaitu apa? Syirik ngene Gusti Allah, kemudian mencuri, kemudian zina, kemudian membunuh apa? Anak-anaknya secara khusus, secara umum membunuh siapapun. Kemudian juga siap tidak melakukan larangan menyampaikan berita bohong atau buhtan. Jadi buhtan itu berarti apa? Menyampaikan berita bohong. Tapi nak ghibah itu berarti kenyataan. Artinya piye? Orang membicarakan keadaan orang lain yang kira-kira orang lain yang dibicarakan kok perlu gak seneng, itu jadi apa ghibah? Meskipun toh kenyataannya seperti itu, jadi ghibah itu ya kenyataan. Jadi yang dibicarakan itu nyata, benar-benar dilakukan. Cuman lamun wong sing diomong kok perlu gak seneng, nah itu jadi ghibah. Jadi ngomong kan mau lho, kanggo kok ngene. Terus di eling no kan ojo ghibah, ojo ngrasani. Aku gak ngrasani, aku ngomong apa anane. Lho ngomong apa anane ku jenenge apa ghibah. Nek ora apa anane ku jenenge buhtan. Menyampaikan berita bohong. Tapi nak sing kira-kira wong sing dibicarakan kok seneng itu gak ghibah, tapi ya ngalem. Misalnya kan iki lho, misalnya nak ngaji sok ke iki kan seneng nak krungu.
Tapi nak sing dibicarakan kok perkara-perkara sing elek, sing memang nyatanya seperti itu. Iku jenenge apa? Ngrasani ati ngrasani apa meneh sampai ngrasani ulama. Mergo daginge ulama iku racun. Racune ngalahno racune ula kobra. Ula kobra kan termasuk apa? Ula sing racune mematikan. Iku isih kalah karo racun sing ana nggone daginge ulama. Artinya dia ketika kamu ngrasani ulama, padha karo kowe ngombe racun. Padha karo ngombe racun. Mergo daging ulama iku apa? Berpisah. Mulane hati-hati do sampai ngrasani ulama. Jenenge ngrasani secara umum iku apa? Iku larangan, haram. Lebih sing dirasani ku sapa ulama tambah bahaya mah. Mulane sing hati-hati ketika ada ulama ana piye sing ketoke kok memberikan apa komentar atau melakukan sesuatu yang kelihatannya mungkar, kelihatannya tidak benar. Wis gak sampe lu komentar. Wes ora sampe lu komentar wis gak usah ngritik-ngritik, gak usah. Wis anggere meneng wae ngono wae. Supaya selamat. Ar-Rafi an Abi Bakrah wallahu a'lam bishawab. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.